Dedek Damar Panji. Semuanya panitia joget yuk. Bablas rondo kempling. Ayo yo. Pak Imriki mawon, makai bablas rondo kempling. Ya ayo, ya ayo. Yen sinawang katon netra, sapa wong sing ora nandang tresno. Janur kuning lengkung lengkung, sapa wong sing ora nandang uyung.
Monggo Mas Wajimin, Mas Doso, Mas Tri, monggo Mas. Ayo Pak D. Dino minggu sing tak tunggu sing kowe ngaja neng tawang mangu nganti lingsir srengenge telepon malah kok mateni manggil aku makan yen kebentuk irung mumes kita jiwa lali janji Pak. Ora no. Mau janjine 500 lho Pak Nok. Nggih. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu saja nyupriyani. Atiku sujudno. Wajimin, Mas Doso, monggo Mas, Mas Tri. Yaeyo, yaeyo. Masukin Pak E. Minggu sing tak tunggu ing nangku kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge ne ana kene aku nunggu kowe Umi Asih, Wiras Mahisa, Matus Banduun. Sip.
Pripun Pak Mas E? Wajimin, monggo Mas Wajimin. Monggo Pak Wajimin, monggo. Mas Doso. Niki katur Mas Wandi lagune Lor Ati Loro bablas di Eva Maju. Nggih. Cencene kowe ning ngendi Pak E? Gelagatmu Bapak E. Monggo Mas Wandi Prakoso. Sembah nuwun Bapak. Juragan anugerah mandiri. Mas Wandi, Mas Sebanun Mbak Mini, Sebanun berkah. Besar Kunti Boyolali.